Ya. Kudu kilek anu. Medok-wedokan niku. Medok-wedokan. Hei. Ya, ya. Oh hei, oh hei. Solololololo. Auha, auha. Aku wis kandha. Urung nyapa aku urung kondo, kondo Iya. sinten kok iso. Yo. Aku wis kondo. Ho ho. Celaka. Aku wis matur ben seneng mangan ngantor. Wis tak aturi yen bakte merake lali. Banjur ojo ambere Mas Adit dadi ora tak gagas penting sesuatu ku beras ora tanggep penting anak bojo wareg aja munamuni mature kaya kiai tok wae yen klenger wis nglosor dhewe. Yo! Ojo cekak atimu wis tak cukup lakonku pancene bener kandhamu mergo mendem ngrusak awakku. yen wis mari Hey, hey. syukur kaki pandem yen ditinggalake. Selamat tinggal kancaku laren nondugal dongakno kuat mendem wis ora kumat. Hei, hei. Gande Warastra. Salam amplop 75. Ngene ate kota yan. Kulane aku wis kono Hey, hey. aku wis matur men seneng penting sesuatu ku beras ora tanggep penting sesuk mangan wareg aja munamuni nuturi kaya kiai tok wae besok mesti wis klenger dhewe. ra kena tak kandhani Woyo woyo. Hey. yen ngono aku ra sudi ilakna
cekak atimu wis tak cukup kelelakonku pancene bener kandamu mergo mendem rusak awakku Wis mari warung. urung ya tolang wis Yen wis mari. oh iya Yen wis mari. hei hei Sokar baget yang madam tinggal Allah selamat tinggal koncoku leren non dugal dongakno kuat mendemku wis ora kumat one two three four lo leleng matur nuwun Pak Dalang